Aku ki jane ya wedi lho nyelot wong ngene iki samarku engko yen kesliyo. Aneng piye wong saya tuwa ya tuwa-tuwaning tawas. Saya tuwa ya saya ganas. Tawasi ganas to? Iya. Neng rak putih yen aku kok ora. Loh. Apa ora putih ta yo? Ora. Ha mulo ngawake ireng dipupuri malah dadine kelawu. Coklat. Oh, alah kere-kere. Yen tawas kae rak putih. Ha iya. Lah yen nggonku ora kok. Loh. Oh, aneh ngene iki. Mongko dek ben tak ijen putih iki yo. Oh, sing putih jlirit-jlirit oh sing dhuwur iki, hooh. Ora karepmu ngene. Putih, cemlirit ngono ya. Aku mampir ning nggon hikmu, ana bolongane cilik tak injen jebul gulane putih iki gula pasir ngono lho. Oh, la iya. Matara inggon apa? Ora tak kira ki sing tak sunggi iki kan ya anak sing putih ngono lho. Oh iya, mulo kalau sedulurmu lanang mburi jer mesem bae. Monggo. Paraku kelingan aku welingane bojone Bagong. Wo. Pancen wah kok ya pancen jajalanan kok ya, Gong. Kowe kok jebul kowe garap karo Mbak Yumu Sukini, he? Sopo golek ngerti kono dhewe ya. Mula ya aja sok nyeneni Mbak Yune, ndek lah lele. Hehehehe, kuwi bapakku coba. Tuh, Pak Kere, oh.
Wah kandake karo kere, oh banjut we. Lah wong aku yo arep laporan karo Pak Mitra, mosok anake arep nyeseli aku yo. Wong aku ki arep yo munyethake to yo. Aku iki mung guyon, aku umpama mbok jak tenanan. Ora patek nyirik. Aku iki tenan nek gur bangsa ngono iki. Wah, acamba kandake karo Bagong. Pak Mitra. Kang Ming Nalya iki wis jam pira Dimas? Alah cik sore, pokoknya sabu bare wong omahe rene sing adoh yen kepengin jagong. Oh iya wong, cedhak ya. Kabeh ki rene sing adoh. Kabeh adoh, cedhak kabeh. Mor ini jono pakai kapal, you know. Wangi, wangi, iyalah ya mas ketut manggung, manas manas hati. Masih kita cawisi wedang. Aku nek nampa ben namo orang kuat kok yu. Mergane kurang apa Dimas? Mergo kowe yen ngombene mbok sesah-sesahke. Ora-orane yen plepeken. Sopo sing ora klebek? Niki dapukane apa genti jane? Buta terong barang metu. Anyen bontan terong ira ngene toni. Bojeleng-bojelenge blejanan kowe bodo cecekono. Mangga Mbak Yu. Hombe. Pak Lurah zaman kembang seneng kembang, saiki seneng manuk ombenono manuke Pak Lurah. Aku saiki rawani karo Pak Lurah. Lah sebabe lah nek dhisik ngono ya gur juragan melon ning gandeng saiki dadi lurah ya rada ora wani ngombeni ya kenang kowe kenang sing ijek ngombe ora ya ya sok-sok oh sok-sok lho tegese iki ngombe ngombeni manuke kuwi lho ingon-ingonane kan cocak rawa saiki manuke sapa ngere bare ketekan we janen ding pakai